Ngono piye? Cek kuat piye entune? Apa? Cek kuat apa piye entune? Wah, Mbok. Senenge ngapa? Hah? Orang. Kletak-kletakan apa piye? Cek kuat piye entune? Apa? Cek kuat apa piye entune? Wah, Mbok. Masal jebul kok ora kraso ya? Ora aku ngapal kok. Wis badak. Oh dagingnya semono, aku ini punuk ewe mburi duko loro ini loh. Papat peloro. Madhepa rono, madhepa penonton. Madhepa penonton, geger mudhep no penonton. Nah, ini mburi rak punuk e duko loro toh. Orang loro kok. Orang dadak nganggung ngarep mburi toh kui. Kui nek kon turu no terus anake papat kaya kirek ngemiki kaya loh. Ya ora, nek turu ora ngene iki ya. Ya genti buta sih iki iki wa. Iki lho limbane kaya kira iki lho. Padake buta lho ya. Ayune kaya ngene padake buta. Lah iya, eman-eman le dandan kok ya. Padake buta kaya Pak To ya. Pak To. Kletak-kletakan apa piye? Cek kuat piye entune? Apa? Cek kuat apa piye untune? Wah, Mbok, nggo ngresak apamu ngene. Ora sigar dadi loro. Kene kok wingi sambat untune linu-linu? Oga. Oh, kene wis oga karo ngletak. Ah, ngarep ra isih ora. Panganan yuk. Dipangan. Mangan apa? Mangan kon ngletak iki mau lho. Oh, aku ra seneng ngletak ya. Senenge ngapa? Apa ta? Kritenan nang pasir. Ayo yuk karo Mbak Tati jumeneng. Esok-esok cair. Iya. Ora usah dong ngrasani kaya ngono to. Aku isin karo Pak Tumiyono iki nek nganti panjenengane streaming mireng terus ngerti-ngerti transfer meneh. Terus tulisannya kagem yoga ngono ra ya aku sing isin to. Oh iya. Sing lali. Ora. Yo ben. Yo. Burung kok. Bawane sapa iki mau bawane, Mbak? Bawane. Ha iki mau pempanyunane. Aja turu sore kaki berarti pelok lho. Nggih. Ha iya. Berarti kadung tresnane pelok. Ya ora apa-apa, Mak. Heeh. Salah siji. Ya. Neno-neno. Neno-neno. Matur sembah nuwun iki paringane apa sik? Bukake. Sing kok dhewe. Sing kok pundi, Pak? Request panitia dan pemuda nyuwun lagu, Pak. Pamer bojo versi Cendol Dawet. Gerajakan Banyuwangi, Gubuk Asmoro ngaturakan sembah nuwun Pak Dalang saking Pemuda Sutono Rayan ID sampun endorse monggo dipun cobi carica kopi dipun tanpa gula nggih matur sembah nuwun iki sing ra iso pamer bojo ki ra iso nek gerajakan oke okay. Ya Gubuk Masmoro oke okay. Mergo pamer bojo Gubuk napa Asmoro Gubuk Masmoro eh adem nggih. Nembang aku tak ngopi sik. Iya. Paringane para pemuda-pemuda sing wis maringi aku kopi carica. Iya. Karika apa carica sih? Carica. Carica. Neno neno. Neno neno. Ambune enak. Wis gek nembang malah do ngambu kopi. Ketoke kok enak ya, Mbak? Enak ya. Tekan nggon sinden ora kuwi. Ora cukup kuwi, yak mono. Kok gelasnya telu e? Nggo ra anggepan ndak panas. Wis gak ademen. Oh, iki apa sing diarani carica iki kaya ngene iki to. Eh, nggih sesuk nek bali tak tuku oleh-oleh nggo anakku ah. Karika. Karika, Pak. Karika. Oh, karika. Tulisannya carica. Oh, ayo ora ngerti kok ya. Oh, alah. Napa? Ngene iki to. Bukane to. Jeneng langsung maem niku. Sakarepku to wong kowe nembang wirung sida kok. Mboten ngelaming tekon lho takon. Nicipi kok. Jare nek dalange ora oleh mangan.
Entuk wi ming crutuk. Piye mrene piye? Nek dalang niku mboten oleh dahar. Ateneh modar. Mboten nek pas mayang niku mboten oleh dahar. Ah nek pas mayang pancen yo ngono kuwi tergantung kok yo. Saiki wis dalang milenial kok. Ora ana hukume. Santai. Oh wis wis ijep-ijep kok aku. Yo. Nek nganu tak sesuk awan tak tuku ning gore stane pemuda sontonya. Kula to mbaske mboten, Pak. Kenapa, Pak? Pak. Hai. Tanpa kuda. Tak kira ki ha iki kaya enuk kae. Wis gak nembang malah do ngurusi wong ngicipi kopi. Iya. Ki apik ki nek sesuk tumbas kopine go bali nang yojo, wah, dienggo wedangan karo kanca-kanca tangga teparo. Tak kira nek kanca-kanca pengrawit. Tangga teparo. Ayo. Nggih. Aja turu. Sore kaki. Ngapa? Hei, kowe iki ana wong nembang kok sliwra sliwi. Oh. Tak kongkon ding yo lali ya. Arep ngibing. Gulane sakmene isoke kabeh. Men legi. Eh, gedhe nembang kowe to. Nek dijejerke sindel loro iki kaya buta kiwa tengen iki lho. Sinten? Kula. Ha iya karo Tatine padha lemune, padha potoke. Ayo dalange dibrakot wae opo piye ya? Ambon nya. Mbak, aku mah, Mbak. Lah opo? Tak brakot kok aku. Nek tuwa, nek wedhus tuwa kalot. Nek dalang embuh. Alot nggon aku. Paling kaya kopi nih gue. Ngapa? Pahit. Wis legi ya. Wis tak kaya gula kok. Angin jenengan kan duwe gula jeneng. Sapa? Jenengan. Kabeh menungso ki tanpa gula dia tidak akan punya kekuatan. Iya. Gula itu dibutuhkan untuk nutrisi dan protein dan karbon dioksida. Wih lo, apa? Karbohidrat. Goblok. Kleru. Anek kowe iki ora kelebi ora ana proteine, ora ana kabeh. Ning kowe iki kelebihan lemak. Padahal lemak itu berbahaya. Lemak itu kalau sampai menyumbat saluran peredaran darah, jantungmu bahaya. Wong lemu yo aja seneng wong lemu, mula aku saiki udut wis tak sudo. Wis mayang wis ora udut akeh. Mergo saben bengi udut akeh. Tuku iki. Apa itu? Ha iki lho. Oh, tuku bule. Kok sithik? Oke, anglo. Sithik iki dadi. Lah yang jajal. Jajal nganggo anglo. Iki metu sithik wis mbebayani. Maksudnya? Kebule iki lho. Sithik wae iki nggo ganti rokok. Aku wis diweling karo dokter. Pak Seno tidak boleh kebanyakan merokok. Niku rasane napa? Berapa bulan tiap malam melek terus sampai akhir tahun melek terus harus rokoknya dikurangi. Loh iya, Pak. Ini rokoknya memang tak kurangi. Kalau saya merokok tambah itu tambah panjang aku. Ngeyel kok dasare ya. Ayo. Napa kok guyang-guyu? Adem iki ora iso mikir ya, Pak. Aku utekmu beku. Lah iya. Iki dadi beku kabeh ngono lho kok. Heeh, ora apa-apa. Jenengan beku mboten? Ora. Ora apa? Biasa. Berarti encer.
Anjar arep ngunekke aku metu kuping ngono. Kurang ajar kowe. Ayo gek nembang keprege. Napa keprege? Keprege iki cara kene kepriye gek nembang cekak-cekak ngono. Wah, ora ngerti basa kene. Lah jenengan ngendika wae kok. Aku mau teko ning kene wae panitane mlebu nang mburi kulo. Gasi, Pak. Ngono. Aku yo terus. Aku yo nggih, gasi radong kowe. Meruput nek cara oh, gasik Pak, gasik masih-masih no gasik ya. Gasik ya. Gasik nggih ngono. Jawaben jenengan napa? Hah? Minggih tok. Ha yo minggih wong aku yo radong ya aku yo minggih. Bidal jam pinten saking Jogja? Ngono. Bahasane ngono, bidal jam pinten saking Jogja? Jam kali Pak. Jam kali tuku mriki jam sekawan nggih. Gasik nggih Pak. Nggih. Negara mawa tata, desa mawa cara iki ngene iki. Dadi Indonesia itu indahnya ya karena seperti ini. Wonosobo punya ciri khas sendiri, Banyumas punya ciri khas sendiri. Jawa Timur punya ciri khas sendiri itu keindahan Indonesia. Berbeda-beda tetapi kita tetap satu dalam lingkup NKRI. Nggih. Do ngopo edo keplok iki? Ben radem, ben ora adem. Ayo, terus ya. Nganglan jagat nyangking bokor mayang neng Wonosobo iki kejaba apa jenenge cuacane pancen ekstrim. Nuwun sewu. Piyai kene iki nek nyuwun lakon angel-angel. Ho-ho. Kok saged? Iki mau lek kedadian kaya ngene iki mergo tak anu kok tak rembug apik-apik kok. Lah wong nyuwune napa? Nyuwune tumuruning Taman Mairakaca. Terus bapak le prisa lakon iku teng pundi mbiyen? Bapak sampeyan mayang teng Wonosobo teng desa pundi wonten lakone tumuruning Taman Mairakaca? Tahun pinten, Pak? 1900 kula deleng lahir aku ya. Lahir tahun 72. Wo nggih, pun bangun Taman Mairakaca mawon. Lah niku. Oh, alah karepe kuwi ning lingkaran iki beda. Aku ya bundel sirahku pisan. Waduh, mati arep takon sapa iki monggo aku ora ngerti tenan. Iya. Salah sebut to nggih? Salah sebut. Nek salah sebut ora apa-apa. Maksudnya piye ta? Kulina nyebel apa piye? Lho kowe ora tau tak sebel to. Kapan? Lah kowe turu kok. Pas kowe meng kaget muni sapa iki? Ngono. Masak sebel kok ora kerasa ya? Ora aku ngapal kok. Urip badak. Oh dagingnya semono. Aku iki punuke wis mburi cukup loro iki lho. Papat peloro. Madhep rono. Madhep penonton. Madhep penonton. Geger mudhep no penonton. Nah, iki mburi rak punuke cukup loro to. Ora loro kok. Ora dadak nganggo ngarep mburi to kuwi. Kowe iki nek kon turu ngono terus anake papat kaya kirek ngemiki kae lho. Ya ora, nek turu ora ngene iki ya. Mulane sesuk disudo awake. Mau nganggo katok apa? Apa? Tidur mau ya jan didelokke wis ngomlaku kok awake obah kabeh. Lah nek ora obah ya piye masuk awak kok ora obah iki teneh piye? Lah nek mlaku wong kowe iki wis lemulehmu mlaku kemayu e. Ora ya biasa. Hah? Oh, apa? Kowe iki wis lemulehmu mlaku kemayu. Dintul-ntul ya lho nek mlebu. Aku main jebak apa? Aku cuma ambil anu kok minum ke. Ya ora. Oh, kaya gak teke barang ngopo? Aku ki pas mengo. Alah dasare ya seneng kowe. Deloke ya seneng ta? Aku kaya arep nadai ngono lho. Ada ya apa? Ayo sik mbrem-mbrem.
Apa yo? Cokewane. Apa kowe bilang dulu? Kowe dunake iki, mbangane tiba pecah muni ngono to. Saya muni. Yo pikirane kurang ajar iki suwe-suwe. Pawon to. Pengen adahi yo en kowe. Ndo? Kurang ajar kamu ya. Yang sandang kalawan pangan ya ganti buta sih kiwa iki lho limane kaya kira iki lho. Padake buta lho yo. Kok ayune kaya ngene padake buta. Lah iya, eman-eman le dandan kok yo. Padake buta kaya Pak To yo. Pak To. Letak-letakan opo piye? Cek kuat piye untune? Apa? Cek kuat opo piye untune? Wah, mbok nggo ngresak apamu ngene. Ora sigar dadi loro. Kene kok wingi sambat untune linu-linu? Oga. Gini mas juga ngarep letak ngarep rai saya udah panganan yuk dipangan mangan apa? Mangan kon letak ini mau lho. Oh aku rasa seneng letak ya senengnya ngapa? Eh? Ora ya apa tuh? Ora ya ayo Tin ya iku ya iku bagian nipo wong melek sa wong melek sabarna rimo mau yagane dadak do cerewet muni yagane ora yagane kok durung piye tulisane nuwun oke tambahin yagane 1,5 juta matur nuwun eh tenan e dan Pak Tum wae matur sembah nuwun Pak Tumiyono iya matur suwun pinjang dalam Desember suan yo neng pendopo Klaten ya mak iya tanggal 27 mau wis dibayar lunas nyuwun rekening pinten kula transfer pinten Pak Seno setunggal 150 Pak oke eh santai wae ya terus rasa dong amati aku semu gumun to santai wae ora berapa Pak 150 nanti tiba ke saya berapa ya ayo lumrah saja kok lumrah lah emangnya kenapa konjur kan rezeki banyak dibagi banyak sedikit ya sedikit ngomong si ngomong sopo peraturannya sopo kui mbak menawa kok mbak menawa kui di luar pikiran yang lalik jenen piye nah aku yo konjok-konjok ki kok rekan kerjaku kabe yeah. Sinden ki rekan kerjaku ayo dong geluti budaya ki kanthi lahir batin nek budaya iki nek awake dhewe sing ngopeni kesenian iki nek ora dhewe sing melestarikan sapa sing arep melestarikan ana
sithik ditom sithik. Sithik ditom sithik. Rasa terus kula. Ana akeh ditom sithik. Sak mono lho. Guyu deh. Eh, rumah samu saya tak takon. Aku nang Jakarta wingi ora dibayar, kowe ya do, tak kei ya do kolu. Ayo dikei lho, mosok sak dikei. Yo yo ngono ya do. Nuwun Pak, nuwun Pak tanpa ana sing pripun Pak kahanane ora ana. Bareng ana wong bathi kok gregeri. Yo manusiawi. Heeh, agen aku yo manusiawi. Nek tampa keh ya. Hmm? Nek tampa keh manusiawi. Ya iya ya. Ora ana sing ngaruhke. Aja kok ngaruhke. Chatting wae ora kok. Ming ana wong loro sing tak etung chatting sing rebab kuwi. Ning kuwi ya duwe maksud chattinge. Golek pendhok supaya ketok. Salah meneh. Sapa iki? Selamat, wis entek kok iki. Lah nggih maksude kula nopo Ayu? Sik nembang Mbak Tatin sing bawa mau Ayu kudune. Oh nggih. 500 500. Neng iki neng kene diterserah le transfer sesuk-esuk. Nggih. Nggih. Lah iki njaluk sesuk-esuk ora njaluk saiki, ndak. Aku teko. Biasane jenengan nambo isik. Siap padake cah tipis. Nek iki dombe sikek sedina ping 3. Obat napa iki? Obat lali. Takon ngombe obat ben duwite lali. Wah ciloko iki. Ya. Sak yuta. Sak niki napa mengki? Sira lupatmu. 6 8 Pritenan. Nyo nyo cah loro. Wis kok Pak Tumiyono. Tampani yuk. Nggih. Sing apik lho nembang. Sing nembang Mbak Tatin to? Heeh. Heeh. Kulon apa? Aku ya gulung-gulung apa ngapa? Lama tuas katong tejane nanana yen besambut wibo patut nyoton yen Oh,
Nenggone dhewe-dhewe. Gedhe-gedhe tenan jejerke ya iso padha tenan. Ya ya ora apa-apa ya, Mai ya. Ya, ki mau Mbak Ayu karo Mbak Tatin sing wis kepareng minangkane dadi kersane Bapak Tumiyono, ya, direktur utama Wika, ya. Sing kepareng nyuwun lumantar ngersakake lelagon lumantar WA no ya karang ya kanane adem dadi biasane sok-sok lumantar nawala anak-anak kowe iki senengane ya gentenan mak ya genti sindenku sing saka omongane ora cetha iki no ya Mbak Elisa monggo Mbak Elisa Orkarus Alaso ya jenenge sapa? Elisa Orkarus Alaso. Elisa ora urus. Alaso. Heeh, men jumeneng. Sekek talos temawan. Nggih, menawi Asrep nyaket-nyaket mawon nggih. Nah, dipeluk sebelah dipeluk, gunjengan tangane menanget. Panjen adem ki iso marai bundel utek enak. Jadi kaya wong edan meteko-teko jek dalu. Iki ki wayange padake rok. Ya iki ben ben munggah, ben munggah ben up. Anu tak omongi, kowe rak ngerti to mau ngendikane Pak Dukuh sore mau lho. Pripun? Jangan jadi ajang perkelahian. Ya, nek oh, wayang iyo. Ora mungkin dadi ajang perkelahian. Mergo sing padha rawuh iki ki ngerti budaya kabeh. Ya, budaya sapa wong sing kenal karo budaya
kuwi mesti aten-atene halus, percaya aku to. Iya. Ora ku merangsang, ora. Ora bakal keplak-keplakan ya, jotos-jotos cak-cak, ora mungkin. Ora ono. Mesti ya engko santun kabeh, nek ra weruh ya lungguh-lungguh ngono mestine. Napa, Mas? Oh, nggih. Kula mengke setunggal. Kabeh bakale kebahagiaan, rasa kuwatir. Nggih. Nggih, sowan mriki malih wonten sonten nelayan. Kula remen sanget pun ping pinten kathah den mriki kula. Ping pira? Kathah ping pira? Kathah kula won sadarenge dados WL kula pun tadi pemain cadangan nggih ten mriki ten sonten nelayan. Oh. Kula niku saking setiane kula angger mriki nggih katok sing 10000 telu mesti tanggo. Angger mlemu songo sing sonten nelayan mesti katoke kuwi tanggo rene. Kok 10000 telu kira tuku nang ndi? Ya ning kene, kuwi katok khusus sonten nelayan 10000 telu. Kuwi mesti tanggo nek palirene tanggo kuwi saking patriotis meku karo sonten nelayan menen. Iya. Lah tuku nang ngarepan kono mau. Ya kuwi lho. Wis tutup saiki ne. Iya, sore mau buka. Iya, 10000 telunan. Kuwi ora kok perkara elek karo apik ning perkara ekonomis. Iya to, rasa tuku yang larang-larang tuku merek, katok kudu merek iki ora perlu. Mboten. Katok iki kegunaane ming apa? Ming dienggo nutup aurat, wis. Rasa ndadak perlu aku nek ora nganggo merek. Apa? Apa? Krokodil wis ora bakal bombong. Iya. Nek kuwi apa? Hah? Kaya pironan 10000 telu yo kan. Sapa? Nggo namu. Aku ora tau isin nganggo apa-apa kok, Sah. Oh iya iya. Aku kira tau anu terpampang oleh harga. Ah mbok deloken katok kolor, sesuk awan aku tau katok kolor wis. Kene iki wis suwek sithik, isih tanggu. Oh iya, saking cinta. Mergane apa? Mergane isis. Ya malah adem no. Heeh, ora bakal kukur-kukur. Iya. Mbak. Oke, Mbak Elisa Orsar Salaso. Wis arep mangan saiki apa engko? Pengen tenan ya aku, wah. Neng kon adem ngene pengene pancen sing anget-anget ben keme piar yo. Ben apa? Keme piar. Keme piar. Keme piar. Yo. Heeh, bahasamu tok saruk-saruk tadi lho wis kadek ben keme piar yo. Ben keme piar. Ayo. Kuwi nek bar nembang lagi makem bakso. Soto. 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 Apa bedane soto karo siti? Soto karo siti yo ya, karo ini. Hah? Soto nganggo O, Siti nganggo I. Salah kowe jare S2 ning goblok. Soto. Nek soto kuwi mine putih. Nek Siti? Wis tau mangan soto ta? Wis. Nah, soto kae mesti ana mine jenenge mihun kae putih. Warnane putih. Warnane putih nek soto. Nek Siti? Wis tau mangan soto urung coba tidak ana kono-kono. Wis paseno, nah. Sampun kula sampun nate dahar soto. Coba ingon nggone ka kuwi. Kira ana mine putih ta kuwi nek soto? Onten. Nah, ya kuwi jenenge soto. Nek Siti, aku ra is ngomongi to nek soto kuwi ana mine putih. Oh, berarti iki bab mi. Nek Siti mine apa? Nek Siti iki mbuh, aku dhewe rong tau nileki. Mine apa? Wernane. Ah, wernane apa? Siti panganan apa? Siti panganan apa? Siti ora ana panganan. Duduk. Siti sapa? Wong. Heeh. Apa wong duwe mi? Rambuté. Ireng berarti ne. Hei. Omongane pating clebung ora karo-karuan caedan ora. Yo. Nggih. Iki ana apa wonten wonten pamunutan poten? Oh, nggih iki ana sing nyuwun gubuk asmara sa. Nggih, GBG ASM. Heeh, warnani. Oh, gubuk asmara wae, gubuk asmara. Ya. Nggih, monggo wonten pamunutan saking Benny. Ini pemuda sonton nayan, tapi ra iso bali nyaluk tembang kangen, tapi ya wis. Sapa kuwi? Jenenge Mas Benny Maria apa sapa ya mulai aku ne. Jaluk tembang kangen. Oh, aku ora iso bali piye? Ora bali rene, de perantau. Yo wong kene akeh sing sukses-sukses ngono lho padake. Oh, merantau di luar Sontonayan. Yo. Terus sidane gubuk asmara? Gubuk asmara. Oke. Soto iki nek cemplungi gangsir iki enak banget lho. Es tenan. Mau dijajal, Pak? Jajal dengkulmu melocot.
Wong dalang jare ra entuk mangan, jarene si Ayu kae ora mangan. Lho jarene dalang milenial. Jadi bebas. Ngicipi karika mau apa? Iya. Kok aku penasaran karika iki rasane kaya ngopo? Iya. Dibawani, monggo. Nyingkar nyingku Tresno tulus nadyan nengku buk asmoro. Ya. Neno nenano nenano. Mangga kubuk asmoro. Dipun aturaken. Susu wis tak ngengehi. Napa? Oh wis tak ngengehi soto. Oh nggih, mboten apa-apa. Ha, wis. Niki kula pun wonten jarang kok mengke nek anyep kula sok jarang malih. Sotone. Menanget sotone. Oh ya ora apa-apa ya pinter kowe. Nah, nene, ora usah kuwatir dintekke buta loro. Oh nesu, tak no mau mutomo. Aku kau ingat di mana?
Risa. Wah telat aku maru meni. Ye ngono wis kedisiken. Iya. Barang angel hitung-hitungane angel. Angel nganggo kricik barang soalnya tadi. Iya ndadak nyusukke hitung-hitungane ya mak. Iya. Matur suwun Mbak Elisa or karo Salaso. Iya. Blesteran ngendi lo ngendi? Kuwi sing blesteran bapane Rono. Oh, bapane saka Paraguay. Iya, ibune saka Parangwedang. Dadine anak-anak Elisa or karo Salaso kuwi. Oh iya, saka Sulawesi. Dusune jeneng Lambelu. Oh iya. Wah. Kaget aku. Iya. Ayo diaturake genti sapa sing kepareng arep nyekar. Genti saiki sing di pesen karo penyanyi bapak-bapak panitia. Iya, Mbak Ani Blorong. Oh iya, ayo nek jumeneng nek. Iya. Saya tua, saya dream. Awake jan plempung-plempung ora karu-karuan. Iya, kejaba nyinden ya buruh blandong kayu tadine ya. Iya. Ya nek. Nggih. Pritenan nang pasir.